Info. Ayo, Mas. 2.000 regane kayak tau nih. Kok taune selikur ae. Oh, oke. Mulus ya ijah ya. Mau rusak menae. Aerok lor lho. Minusnya rusak. Ngaritan mesinnya penak lek. Pino. Double. Regane piro lek? 38 nego. 38 nego bensin. Mesinnya normal, waras. Gak ngur ya. 14.800 14.800 pajak panjang plat panjang 2018 merapat Bacem Jepon Blora depan warung Mbah Warjoyo. WR piro lek iki lek? 30 nego. 30 ngono. Yo, 30 nego. Tahun piro? 2023. Kondisi Top. kaya anyar. Koyo anyar. 2023 kaya anyar nih. Kilometernya kayak 3.000 lek yo. 30.000. WR istimewa kaya anyar. Lur. Piye ora krungu? Satria 14 lur. Sing banterah. Satria 14 lur. Regane piro? Regane 7 juta. 7 juta. Mesin segel iki yo, segel yo. Wis pokoke tinggal pakai. Tinggal pakai mau rusak ngene yo. Wis kae bluro. Kae pajake diwower lho. Pakai pokoke wis balah wis. Wes jos yo. Gak kecewa, Bro. 16. Piro mul? Regane piro regane? 10.000. 10.000 leh spot pajak urip 2016. Muluse ngene. Glowing iki engko diumbah lho. 10.000. Movistar. CBOL iki arek siji lur lho. Arek siji pajak panjang. Mesine ya segel glowing. 9,5 ae, 9,5. Wis glowing wis karek nganggo siap pakai pajak dawa. Lokasi Bacem Jepon Blora. Pripun Mas niki angsal napa Mas niki Mas? Supra tahun 2014, Bos. 2014 pinten? Jaluke 10.000 susuk. 10.000 susuk. 10 juta susuk. TikTok jenengan napa Mas? TikTok jenengan. Ken Siro. Bakul bonjo karo montor. Lah iki piro iki? 2016 Mas iki. Piro? Ya 14.8. 14.8. Mesinnya halus yo. Sini penak lho. Bodine mulus. Bojine mulus, Bos. Mulus wis karek nganggo. Ya pakai. Yo. Vario kepek iki. Rego piro iki? 11.300. Montore piye? Glowing. Montore Loh, glowing, kuncine gemantung loro ya iki yo. Wis montore bagus pokoke. Glowing yo. Glowing mesin handal. Koino. 11.300. Bos, pokoke karek jalan-jalan. Yo, 2016 akhir 17 awal.